Ing sawijining esuk, Maria arep mangkat sekolah. Nanging, dheweke bingung arep mangkat sekolah yen boten ana angkutan umum. Nalika ana ing kelas, guru ngecacake murid-murid amarga ana bocah sing telat ndekake pelajaran boten langsung diwiwiti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng injih bocah-bocah. Sugeng injih, Bu. Niki sapa sing boten mlebet? Maria, Bu. Saderengipun kula sampun ngendika menawi kula sengaja nggilikaken jam kapisan kangge mata pelajaran Ibu. Kangge nglatih panjenengan supados disiplin. Sampeyan ngerti aturan Ibu. Ibu ora bakal miwiti kelas yen ana siswa sing telat. Ngendi Maria? Ngendi Maria? Assalamualaikum Bu, ngapunten kula telat. Maria, mriki. Kuturun maneh. Apa macet ing dalan? Hah? Kowe masih sing salah, Maria. Mergo kowe kabeh ora iso sinau. Aja mbalahi kelas maneh. Sampeyan wis lunga Maria. Nanging kalengno, sesuk yen sampeyan sing telat, Ibu ora bakal miwiti pelajaran maneh. Esuk-esuk ing klase Maria kabeh murid padha lungguh. Nanging ora karo Maria. Sugeng injih bocah-bocah. Ngendi Maria? Keterlaluan tenan Maria iki. Kowe ora gelem malah-malah miwiti wis digalang kertas, amarga kelas saiki diulang. Ana sing ngerti Maria ngendi? Ana sing ngerti ora? Assalamualaikum Bu, ngapunten kula telat. Apa maneh Maria? Wis gak usah makan alasan. Mlebu kene. Pokoke, wayah pelajaran Ibu aku kudu ngadep nang ngarep. Bel muni tandane wis jam istirahat. Kabeh bocah-bocah ana sing padha mlayu menyang kantin, ana sing dolanan ing lapangan lan sapanunggalane. Sekar lan kanca-kancane wis padha ngumpul ing anda lan padha omong-omongan banjur Maria teka kanggo melu. Halo kanca-kanca, aku bisa melu apa ora? Apa ora salah kowe ngomong? Ayo. Nyuwun sewu kanca-kanca, kula ugi turun kondisi ya. Kanthi rasa sedih, Maria ninggalake kanca-kancane banjur mlayu menyang ngarep ruangane BK. Aku ora gelem koyo ngene, tapi kok nasibku ngene ya. Isuke kedadean sing padha maneh marang kanca-kanca kelas sing sepi. Kabeh lan uga ibu guru meneng ngenteni tekane Maria sing durung teka. Wes jam luwe Maria durung teka. Ning ndi Maria iki? Ana sing ngerti Maria nang ndi? Menawi dina iki ora sowan menyang ibu amarga wedi marang wong tuwa. Iki dina sing cerah kanggo sekolah.
Maria katon paling awal budale ing antarane kanca-kanca liyane. Mboten kaya biasane sing teka telat menyang sekolah. Sugeng enjing bocah-bocah. Jadi kok bukan Maria? Kok orang lama nih? Maria, sampai pagi saya. Kau ingat tentang ini? Kula wis ora telat kok isih dibukani, Bu. Kowe pengen orang kan buta. Saiki kowe jelasno. Apa kok kowe orang kan? Ayo Maria, ditake. Nuwun sewu kanca-kanca, amarga tumindak kula panjenengan boten sedaya sinau. Dina pertama kula telat gara-gara kula ning rumah sakit amarga loro. Kapindo kula telat menyang sekolah amarga kula kudu di rumah sakit agawe bulan ibu kula banjur budal sekolah.